Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mano harasu imales. Badek lek panas. Palu bijang-jangan gear gulek ane. Kowe tak kandani. Aku ya pindang rono ra ketang sedelok gak. Uyang-yangan banyu mune nek swambat kok ana mune banyu. Banyu yo ora. Lah iya lah kowe yo nang ndi lek wong sak omahe reneng lho. Do reneng nang omahe ge ning sapa tini yo reneng, sapa reneng bukaan kabeh aku mulai banyu moncar-moncar karo. Dadi jare masak yo. Masak yo reneng buah nang ndi? Nyai iki jajal cekeli jajal aku ape apa cekeli jajal. Dunung apa ora ngono lho. Banyu mekan karo iki malah ana aku. Goreng ana lho kok enek panganan-panganan iki resik. Kok bingung enek panganan aku mengkene kok ngantek men rasane. Lah enak goreng dhewe. Gulane jare ijek iki lho. Gula. Ya. Set side just paro. Setengah kilo just paro. Putu kok pasak ambek gula. Ini enggak tahu. Ini mau ditanya enggak ini. Ini apa mbah? Langgali. Langgali dilihat kulit nol deh. Lalu apa lagi? Tak di rumah ke? Tetapi yang naik tapi jadi nanti buat apa? Apa naik? Tak yang naik. Nak kono kalau tak naik di toh buat nanti pakar. Insak. Lagi kat sana lagi? Diwa. Kak mau sampe? Kak nyelam, kira mau. Ya terus. Apa yang mau? Kau berasa? Kau berasa apa? Kau berasa? Macam apa? Macam? Macam? Kau punya kau yur tak? Kau berdebes berlomba. Nek. Kak layar-layar pengen kita. Kok ning ndi, Pak? Kok ngono Arab. Ning Arab Saudi. Kelan apa, Pak? Apik. Pak? Kenapa? Bapak ngerti? Dolanan dhewe terus. Tangane dhewe klek. Bapak. Apa, Dok? Mie. Jok, jok. Ini apa nyopi? Ini lah. Monyo gak ini. Tak golek gunting. Neng, sor, neng samping lemari, neng, ayo. Kowe ya ra apa-apa lah nggo mansur dhewe. Ngono, tak dari pasti, guys. Pasenyo. Sik. Padahal iki siap. Kok mati, Pak? Lah, iya iki mati. Lah,
mati ya lombok itu. Ayo. Ayo kak. Kan gue gawek-gawek nih. Kamu tak akeh pak. Ngarep pun. Kowe nang ndi lah Pak Mitr nang ndi mo nanti tak tekan. Ora ngopi. Ngono to. Dadi iki kok gak mikir awakku. Wong aku yo terapi kok, Mbok. Becang. Kita ra mencoba piye iki? Kayak ngetik kok tentu awak, guys. Piye sih di syuting ki opo? Kok yo melok tokore melok bingung. Ngono kok api ngunduh Lombok. Tandur Lombok, pengunduh Lombok. Mes damis. Omongan mutok. Lombok ya rambut cipuk. Ini cipuk ini gak tanggup tok, gak tanggup. Ini gak? Ini pokoknya pegang itu panen gedang. Ini gak apa gini? Panen gedang ya, itu jadi tangan. Kolak. Oh, benapang disik. Lah aku ini enak apa sih menunggu nilai damis ini gak mentolong ya. Ya sembuh pokoknya duwe nopo era kita sego-sego ngono nek resu udan-udan kok ngecupno sego enak ngono lho nggih dadi niki gak kok aku mangan warek kono dah taktik kok ora ndi apa-apa iki rasane piye ngendhar iki panen lho Mbok. Wah kok dia gedangnya kena gue jaminan ya tak. Oh gedangnya melenduk-melenduk kayak kena anu iku kena anu bakar larahan Pak Jabek jadi yuk gedang apik jadi ngono wes gue nak nyuting nah syuting nih nah wes tol nah ini gedang ini kok bakal dipakak nutupan yuk ngeri eh sampai kelapa kemangan ini kok rukun ambek monyo rukun tikongko tukumi tiga wek nomi telo kok rukun lina rukun ambek adik Nah. Ya apa? Papa. Wawai. Wawai. Joy push. Apa? Kiwai. Rosang. Papa. Ini pedes saja. Orang pedes. Kau guys. Ngomong gak sih ini kalau Mbak Nina tau jadian deh ngomong gak kayak emang ngomong gak kayak emang ini kita dikongkan jibuk nyambel aku ini mau tuku jadi mulai sampai anak emang siapa ya kan dek kuluk-kuluk ki. Tuku kuluk-kuluk ngene Mbah Marin dhisik. Oke, mateni. Wis pateni, Pak. Wis, guys. Kuluk-kuluk ki kira, guys. Pokoke kuluk-kuluk, guys. Wis dhisik iki lho. Wis ayo. Spring iki ngambel-ngambel, guys. Ayo lesu padha bingung golek-golek. Nek ning kene gak dicawi sih. Dipangan ra dipangan. Tak cari sih nek kayak nek yo ojo dijaga nolong nolong jam itu nak kau nyetani tukang
kan sekali sih. Kita ulak-ulak. Bukan kan ini pirong petang. Ini damari. Pak. Teko ulak-ulak. Kalau nyanyi biar. Gue kena kopi rek aku. Berapa aku 5,5 wis PM gitu. Iya. Oke, makasih. Kulak-kulak di sini ya. Wes dan nyanyi nang nilik damis. Ya wes dan nyanyi nang. Oke. Tu nyanyi ya. Nek wes sawan. Wes ya iki kulak-kulak iki. Tahu mau tak. Oke. Sampai. Kok. Kita gawe acung wae. Lombok. Kok nek anu tuku bakja. Rogo. Nyambel jarak godak kalau nyambel apa ora godak. Untung bisa kok. Apa-apa ora godak. Bisa nyambel aku. Ilang enak. Kepuk enak, gula enak. Eh, berase. Berase. Awas, aduh. Halo, Gus Sintomo. Nongko naiki. Bro. Beras, guys. Matur suwun. Ya wis. Nah. Damai, guys. Hati-hati. Ya wis karo. Ki kerupuk gula lengo enak, Le. Lombok nek nyambel iso kae, bajul anu kae. Pesta. Oh, pakaiannya bagus-bagus ya, Le. Rambut apa ini, Mak? Berpacar orang, Mak? Berpacar orang, Le. Orang kayu, Mak. Orang kayu. Sakit, teman. Le, sepil yang anu rambutnya panjang, Le. Kita sepil. Joko apa anu, Le? Itu Joko. Preman pensiun, apa? Mak, sepil yang topi, Mak. Dan dikira. Dan ini kondo anu pakaiannya bagus-bagus, so. Iya. Wah, nang ra bagus, guys. Orangnya. Terus kok lek ngecupno nganggo iki lho, Le, nganune. Aja langsung mbok cekek nunggu anu ya. Iki kok nek ngususi beras sampe iki aja langsung nang rice cooker. Oh iya, Le. Rusak elmene. Dadi nek mususi sampe iki. Oh, nah, di rumah. Oh, aku lho. Aja anggir ganggir. Jajak kocak masak ayo. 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 Guys. Jajal gudeg ora. Tutorial ger carane wong anu ger. Gudeg ora, jajal. Berase piye jajal? Enggak tahu masak kok. Nah. Kok tak dilonggo ya. Lah kok ora iku kok longgo. Masak, guys, santaian. Kene tomate. Rasine enak, guys. Tak tahu nyambel, tak tahu coba kayak deh. Tak tahu coba, ini nak terasi nak guys, nak sambel nak guys. Pernah apa? Saya nak lah, engkau panganan yang nak buat pandi. Hah, usah dek ni pernah kau berangsur. Nak lo bang, bang perantauan ini nak ulah bi ye, cak pora. Oh. Lah ngono mbok cupno kok mateng dhewe lah kowe karek esuk karek tuku. Ngono kok lawa iki tuku ndok lho kok kene sebelah. Enggak perlu 5000 Mbak, lu parang. Eh. Tak kandari. Eh. Ki tuku ndok ngono kuwi lho. Ngene Mbah Wiji mlebu kene ya. Iya, aku andeng mau tingkat iku ra. Usus semu. Iki lho tingkat iku iki lho. Oh. Ki? Iya, heeh kono guys. Wes kuwi. Neng ada mat tingkat kono kok. Iki peral, iki pagri iki lho. Heeh. Mlebu iki lho, iki lho, wis mlebu ndok. Iki lho omah iki lho. Oh, mau kita kendangi kok. Yo, heeh nek gendenge kuwi. Delok kok diacak-acak ngene iki, ranci kabeh kuwi. Wis tok tok lanang iki sing kuwi. Diaduk galure urune nek ora ora kabeh. Tak kok. Lho, streng mau tak kom.
Apa? Anak kasihan semuanya ambil aku jak. Wes. Sandingane kena hujatan kewapok kowe. Mosok iki guyang-guyu ta piye? Halo sing nganggo AC. Mak aja oleh mak AC turu nganggo rokok kapok kowe. Padahal ora rokokane jero lho, Mak. Oh. Wong aku nang omah ya durung ana AC. Santai pemirsa. Amok ora kowe? Amok ora. Heeh. Tinggal. Heeh. Terus opo? Ya wis gak sida nyambel le. Sayur iku. Sayur iki? Ya sayur dhek iki, sayur ikan, ayam. Wis tak ngerti. Jangan iwak, pitik kok nek gak umat ya dudolah. Nyambel ae. Oh, kayak guys. Jangane jangan iwak pitik dhek iki. Wong do mendarat ya nek iki kelakno ya ora enak kok do mangan sam. Kari apa kari cakare? Ya sudah-sudah ya enak kok. Ngene iki pokoke. Oke. Iya. Kula pe nyambel. Tekan bener iki. Tutoriale pe nyambel jajal di sopo ra, guys? Kula lagi. Tapi termasuk. Kowe nek es anu le, kowe nek esuk tuku lo blonjo ono kene, Mbak. Ya. Pegawai iki termasuk pegawai rajin apa to? Jasa. Rajin apa? Lah kok kabeh rajin kene to sote kadan, Pak. Buktine gelem masak dhewe. Gacok silite. Rajin apa? Lah potongan lanang. Bener kowe. Ora baru kan. Tulung. Apa ta, Tulung aku. Apa ora. Lang medhi iki lho. Baru. Tapi jane gak nyambel gak apa sayure enak kok. Mae nyambel. Wis mangan kowe kok mae. Wis mangan kok mae. Sambelnya dia kok pen, kok penak men tapi dia yang kuliner Jakarta. Tapi nak digoreng-goreng kan? Tuh masak dhewe yo. Iko yo. Lho, mandiri. Yo anakmu, anakmu ning kene ning cepu ki masak lho. Iya, Mak. Terus iki ning kene. Ning kene ning cepu kan masak lho.
Saya punya ijin. Jadi ijin dulu. Pak. Pak. Pakai cuma anu. Ngomong. Aku nang kono radio pani mak Damis repot iki. Ora, jane kan yo ora ditekan iki. Aku gak ketemu nang sampeyan. Wis iki bolo. Nyanjung awake dhewe. Lho. Aku ki ngelingi kono anakku nang kono-kono iki dopeni wong apik ngono lho, Pak. Ora nyanjung. Aku ki pengen kuwi anakku nang kok sangkan parane uga sing kesuwen sing kaya iki ngono lho, Pak. Dadi ki ora nang mikir nang awake dhewe ning mikir nang keturunane. Awake dhewe ngono. Pasate ora tau nang dina iki wis cukup. Wes, berambang kok akeh nang kok pemborosan kowe iki. Pomboke sing akeh ngono lho. Tak pun dhewean sampe ora akeh ora apa-apa le. Sing mantek yo mbok pan-pan iki. Wes. Jangan ndek iki jangan yo ora kepangan yo sama. Ada mendarat. Dijane lengone dilongi le. Cipok adeh le. Wes. Pun. Lembek kurang-kurang kok. Gak pedes. Desen. Kis mati le, guys. Wes. Iki loro, Mas. Ora kok sak marek kowe kok. Wes. Kayak gula ini di. Kayak moto. Untuk perikku. Ada apa?
Kalau ya. Ketak berapa? Kalau kuya masuknya. Ya. Oh, cuma demo lah. Tangan ini sniping dulu. Yes. Enak karep ora enak karep guys. Kundok, aku randu dia lho. Apa? Kau nanti kundok, nanti kundok, tak goreng. Nanti kundok, nanti kundok. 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 Nanti warung kok. Cara warung. Irit, Pak. Kena tinggalkan. Latihan ngirit. Coba nanti bujuk, kita akan masak. Bujuk lah kerja, ya, Pak. Hah? Bujuk lah kerja. Lah kerja. Aku tak pernah mendarat ya, aku pernah mendarat naik, tapi cipok dunia aku. Jadi mangan bareng nanti ini. Kok anu keremuan jajan buan belum. Apa? Anak keraca lagi jang. Kupok kupok enggak. Kok apa jenenge? Tunak melelek dan. Tunak enggak tak. Amin. Amin. Asal kesah tanah suci. Iya. Tambo sak urung kok. Mas Bayu. Bon. Tedisi iki lho. Kedua bareng lima ya. Bayang jan pelet suarane. Amin. Dek kowe. Lah kok kowe? Jan permisi. Sing penting ambek sing ora, kasing penting. Ora ngono. Ora ngono. Cicipi. Becangan tadi. Dulit iki. Sambel. Lek asal genang kuring ora. Dulit iki no. Ora apa, guys, mau masuk ke guys. Wes, ada apa? Kobar. Wes. Wes, kasih ini ora ngono. Ora. Kasih ini dikeki. Gula. Mati. Ker, sambel. Pinter lek kowe jaluk nyambel. Jalukne lontong ge rata kita mbok limang cepuk jajan. Ya. Ra gandeg. Tapi ngono triki wis ngerti iki. Ku perro karangane cai sepiro cai sepiro. Iki jaluk lontong mak. Iki kasih gandeng ku. Langki yo wis gak popo. Popo. Yo. Alah dipangan kuwi lho, sing mergawe ku lho. Ben roh anu mangan tiba tuku bingung gak tak kei beras, tak kei lengo, tak kei apa ora ber masak dhewe. Lah iki aku duwe oblok-oblok nek ngikelan. Terus tak kongkon tuku lho. Yo nek wis ngecupno wis nyambel apa kok ketoke kok aku kok mamang segane kok kurang yo wis tak tukokne lontong. Yo wis ki ngir yo, luncur pokokno lontong. Mangan, guys. Mantap, guys. Mangsa enek ya lho ya. Nek gak umah-umah iwak ya disuwir-suwir le ya. Pancene ya iwak ndek iki ya dipangan soke. Nggih. Ngono lho, guys. Penting makan, guys. Iki lontongnya. Ya, ngono. Lontong dibuka ele ben adem le, kayak piring. Adem-adem. Ben adem ku lagek jipuk. Nggih, guys. Ambek sik ambek anu le, jangan le anune. Ambek cidok. Mangan golek irus ya, Mo. Apa enake ya wis kokop ngono guys, tak kandhari iki salane wis ngono kuwi. Kok iso tengah nopo nggih? Tak tinggal mendarat ya tak tinggal ben. Mendarat ya. Eh, wae ya disuwer-suwer ya le ya. Tak uman iwak ya. Sak enake wae. Tak uman lho wis ora. Sambel po. Lantange njik. Urung mateng. Iku lagi tentasi. Oh. Mari mulai. Kita buka kok menutup tak ini.
Sambelnya mari bergairah. Benar. Sambel piro mak iki, Mas? Eh, sambel piro iki? Dulu kamet kuwi, Ses. Engko juga dul kamet ka lo. Mboten. Paring setunggal. Temenan ora bocah. Hah? Mbah tak enak ya. Ora jare baturi wae. Hilang wae. Enggak mau. Tak enak. Monggo Mak sampean. Mangan, Gel. Aku tidak mendarat kok. Wis, ayo. Wis karo podo mangan, Gel. Wis. Do mangan, nek enek wektune yo. Yo jangan-jangan yo tak jarak nang kono iki nek enek wektune, nek dhekne yo sepurane. Ambil menak enek. Ambil masuk sampe. Ora, ora, Mak. Tak pedes. Pas. Mate mari gerila. Lantangnya gurunya kita jejeri yang konek buk tangan kalau gue minduk gue jejak panas ngeluh guys ini kok pakai gini guys udah guys, biar adem ya guys ini pengen makan, jadi silakan bersama oblok-oblok elek kami dimakan para tutang elek oblok-oblok lagi dan oblok-oblok lagi apok orang ini yang kini panas oblok-oblok tukang iki yo ngene iki nggih lho. Bojom nek nang omah mbok rek-rek karo nang kene iki lho. Res uripe golek dhuwit. Kok tuku lipen ben kandhas nang omah bluk-bluk kaya lho kudu bojom lho res trimo blok-blok ora ora ngene. Yo mlane sing wedok wong wedok kudu pinter. Ana-ana kayane wong wedok aja mbok cecen lho sakno bojom. Yo nek sesuk entuk nek ra entuk nangis lo, sesok entok, sesok ora entok, ngono lo ger, jadi yo, sing pinter jadi uang wedok, iso yo, iwang-iwang golek duit, jadi ben iso manwarek nyandang pol, aja jaga no wong lanang, jadi jaga no yo ora apa-apa ger, beruang lanang yo kuping, tapi nak aku bagiku yo, alung, berbeda-beda lopo ger, mau nak uang lanang kesel. Bisa keruk-keruk, jadi gentena meluk ya rumah no, yuk rumah no, wong wedok oh wedok rumah no rumah no mana ada sambelnya kak lani deh mau lanan rumah no, jodoh mau ngaku kumur lah ya nyambel kacang lo ya gak iso so kape mak sambel kacang, kuku kacang pecel menang buat oh enggak, maksudnya sambel kacang, buka ilombok, buka ilombak, garam lo yuk buka ulek terus buka kecap oh, kecap. Oh, nah, guys. Sambal kecap. Sambal kecap iso. Kok tak parai, iso kabeh. Tak ajari. Apa mumak mumuk kaya wong anu. Oh, wis mangan, guys. Wis ngono ya, Ger, ya. Wis wayahe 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 mangan oblok-oblok teme wek jane mangan oblok-oblok. Wis ngono, Ger, tunggu dino. Engko mbok sambel kecap ora apa-apa, Le. Tuku sambut, tuku kacang gue dibuat, nggak kono gak popo yo. Kadangnya seno, karo kono nyampe kacang ada pecus. Udah tuku, dok ayu sini kacang digoreng, kayak pelombok, bawangnya digoreng, terus diulek, kulek, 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 kayak udang sate, kayak kecap, es, jadi. Ya, wes ngono kan, sepenting dongo dinongo, gue sepenting seger waras, mangan apa ini, seger waras sih. Pekalane yo seger ya wis ngono ya dawa dina muga-muga panjang umur seger waras terus sengkalan sedek rezekine tenan lan ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya sing nak aku tak pas kira-kira. Wes ngene. Oke. Okay.